Yut. Yut. Jepa. Rene sedo, dulu. Jepa, anten apa? Rene sedo tak kandani. Ini rene. Ini tak mau ngene. Tolong ya aku dikirim mau kerja yang salah ya. Oh, nggih. Ini masalah wis wayahe mangan iki to, Tan. Nggih, nggih. Nggih. Nanti anu nek sik engko dianu kirim ya. Nggih. Ayo, ngamun ke sapa? Sampai nonton, Dok. Oke, aku juga kan bapak pengirim. Iya, alhamdulillah. Maaf. Ya Allah, kan. Ini apa jagung ngirim gitu? Orang selak balik, toh? Orang selak balik. Ini kan langsung balik, tapi aku. Ini jagung, di mana kotor. Nah, nggak apa-apa, ini wae, selesai. Demi kamu yang lapis seperti ini. Bagi sampan ya malah ngombe. Sing dia pesing ke pesing dia. Nah samar mangan apa? Aku mau bisa apa apa roti. Sekarang mau bisa yo ngelap banget mau. Mas meh lampung mas. Murung loh dok. Iki saya bongkar banget. Iya. Cek suwi batir balik ya. Alhamdulillah. Kayak di maam tadi. Mas kayak di maam tadi. Meskipun orang duwe, tapi kok hatiku tresno banget karo sampean mas. Enggak iki lho rotine enak apane iki? Enak apa to? Oh iya enak ireng-ireng. Enak enak mas rotine? Enak. Kok pemandangnya kok mencurigakan. Mandang roti lah bumi. Tapi aku kan guru anak buah bapakmu yo. Tapi kok rasa-rasanya kok perhatian kok gitu mendengar aku. Iya mas ya. Aku juga enak rasa stres kalau sama. Jono sudah ketun. Asli loh mas. Ketun apa nih? Jadi cinta ke serap mandang popo. Lu orang tuh. Soal bunda yang kok diberikan tapi ya kaya ini bapakmu yang mesti kasih tujuh toh Dewi kan pun nakok nih om jajal lalu bapak kok Dewi ngerti aku ngerti tapi aku yang bunuh banget loh masa wong ayu nih kaya ngono kok kayak aku ki wong ngerti. Thank you.
Kon mantu teko iki. Kenapa, Pak? Alah, biasa iki nyantai. Piye nek perlu? Ya, enten sekedhi nih, Pak. Piye nek perlu piye? Piye teh enten anu ki mun nembe tak kon ngirim wong kerja nyang kawa. Oh, enten sing kerja. Oh, ya engko ditunggu ae. Piye? Sajake lancar ora iki? Ya, alhamdulillah, Pak. Yut piye sering ngebel, Jan? Jarang-jarang lho, Pak, tak niki, Pak. Oh, kurang ajar bocah iki. Lu sering tak omongi, sering tak kon ngabari sampean. Yo, terus le kancan kan ngono. Nggih. Jarang ya ada yang ngebel ya? Jarang, Pak. Saniki seminggu sepisan. Oh. Makane kula mriki ajeng dolan-dolan lah. Iya, ya apa lah ki ambek mboten nantang. Cek kuwi ngirim kerja anune kerjane. Ya, lancar. Alhamdulillah lancar nih. Iya. Ya, jane aku ya. Dukung sampean gal karo anakku. Nggih, nggih, nggih. Ora masalah, yang penting kok lek misalnya tak omongane kae. Ayo lah anu mlebu. Diamput pengen ketemu Rondo ini malah diapa enaknya Pak buat yang bisa datang rumah lah bilang apa? Lo selak kepengen ketemu Iyut nih. Oh selak anu kangen? Enggak kangen nih jangan banget nih. Oh tadi gak perlu melupun nyamah di sini kan buat yang bisa lah ya wes apa pak? Enggak tak ternih kok enggak kalau ternih ya? Enggak tak celuk ya ini tak pak sawah ya pak? Sabar kok ya rasa koyo rasa berbangat. Boten lho niki sing mlaku pun kesel niki kok dereng dugi-dugi. Ono lho kaya. Kelo kono kae sawah kae. Oh nggih. Ora adoh kae dene iki. Nggih nggih. Lho kae yut kae. Lah karo sapa kae kayane tekelan tangan kae ya? Oh Pak, kok kadose rada mesra lho Pak. Lah iya to. Tapi koyo ne kae sing kerjane lah. Diceluk mawon Pak. Lah kok tenan jan yo wis kok tak tuwe. Yut yut. Yut. Ini sih, kaya nak kunci muzik. Golek masalah hek lo, kentang. Ipinta ni kat mau kok, masalah hek luar di pelat. Wah, hati-hati ke pelat. Masalah ini. Kau nak sakit kan? Uang, tekok lah, jajal, nolong ngerti. Mas, emang tanya mas ya? Oh, iya. Ini jajal sih. Oh, iya. Taruh leren. Anu mas, harus tekok lah mas. Tekok, iya. Iki aku dulu emang masuk jenenge Agus, omongnya nang desa kene iki kerjane nang ndi ya? Enak fotone ora? Ya enak iki. Iki rampirane taun ora petuk tapi omongan. Oh, lah kuwi kancaku. Sampeyan ngerti, Mas? Karo kerjane dhewe nang ngene Pak Tajek. Oh, ya ngono kae lho. Engko omahe pokoke pinggir sawah. Berarti sampeyan ngerti ya, Mas? Ro, Mas. Oh, ya engko tulung diterne, Mas ya. Oh, ya wis. Ya wis nang saiki ya tak terne. Heeh. Aku yang nganggur iki ya. Men mamasku yo kerjane nang kene koyo ngene, ora ngerti kabare. Jajal kadane piye lah iki wonge lah. Wingi ngopo, Gus, kok malam-malam rene? Jalan sampun beres lho, Pak. Beres apa waktu ini jam piro kon kerja malam melok-melok nimbrung arep leren kerja dhisik. Lah anggap pula aja istirahat sekedap lho Pak. Waktu ini rum jam istirahat lho. Arep kerja dhisik dirampung dhisik. Gua malah ora bayar wing kula anu kae kok. Kula sampun saya lho Pak. Saya apa jam piro iki? Nggih, coba tinggali to Pak, ampun semonten katae sing kula watun. Lah malah nyerek-nyerek anakku bareng iki ngopo kuwi? Pun sonten lho Pak, ampun wayahe wangsul. Ya iya, waktune urung wayahe iki, Nduk. Kowe enggak usah jadi nyang kono kuwi. Ngopo nyerek anakku yang kono? Wong pangkate kuwi nyerek-nyerek. Kowe iki karo aku lho, Yut. Ah iya, iki karo masalah iki. Orang yang anu tak delok niki kaya runtang-runtung arep.
kula iki nggih seneng kalih Mas Agus lho, Pak. Seneng-seneng piye iki kok arep kula kok seneng. Tapi kula ati kula pun kadung ke Mas Agus. Kowe iki karo bapak tak jodone iki lho masalah iki. Ora iso, ora iso. Aku wis kadung seneng, aku wis kadung tresno karo Mas Agus, sesat di piye-piyene enggak iso aku. Ojo, kok arep aku kowe iki. Sanggur kerja wae, enggak usah menghayal. Enggak usah menghayal. Masya Allah, kok yo enek menungso sekejam kuwi. Tapi yo ora apa-apa lah. Demi tresnaku, rawakmu dek, aku rela disia-sia nang bapakmu. Pokoknya kowe ra gelem karo aku. Omah sak sawahmu kuwi. Allah aku kabeh ku. Ini aku omah aku ora bisa sampean aku mending mati daripada ora bisa sampean. Ora iso pokoknya tak omongne bapakmu engko. Balik. Mah lho Mas, aku omah pokoknya mah yo. Kudu gelem. Kudu gelem. Ih, Mas Aleh iki. Iki sapa? Iki si Iyut. Kenapa sampean tapi karo kuwi wae aku arep karo Mas Agus wae. Omah aku kok sampean. Tapi bapakmu ki lho sing jodokne karo aku. Sampeyan karo aku wae lho Mas. Kae kan gak gelem. Tapi piye ya aku ki kadung seneng karo Iyut ki. Karo aku wae. Kan dhek gak gelem lho. Tapi adung cintaku karo dhek lho. Ih sampeyan ki jahat lho. Ya ora ngono. Sampeyan ki dhek mbek. Bapak iki kadung duwe utang akeh karo aku jodokne karo dhek. Ya kan dilikne kan sawahe panen. Lah aku mengko dhisik lah dipikir mengko. Piye to sampeyan? Pokoke aku sik arep ngenekne yo dhisik. Gila. Ora iso. Lah apa mulai ngayu? Kan dhisik. Rene dhisik. Rapi karo Mas kae mah aku. Kowe kuwi kudu tuan duwe. Kae lu Agus kae kuwi nopo? Kae lu mairan duwe ora kenal lek ben. Aku satu tresno lho Pak. Enggak iso, kowe kudu tuan bapak. Kowe ku malah lek ora manut bapak lu kan. Pokoknya butuh tak jodoh di kantan ini. Aku gak senang lupa karo pas karo masalah. Di telateni kembali-mari semangat. Mana lo? Jadi gue butuh manut kemari waktu ya. Ya, dipikir-pikir, gue tuh manut. Karena ada manut, gue susah karo pak ya. Gue amat ya, tegur mau rapi karo masalah lek mangga jodok le wae. Bapak ki yo jahat karo. Kene Mas sawae. Oh lah kalau Mas bocah kan si Agus ya kan. Heeh. Ya cal cedeki tenan kakangmu. Terus enek wong golek kowe sapa to? Kuwi lho. Bro, lar kowe le. Piye kabarmu le? Ya apik Mas. Sampeyan lho piye to? Kok malah pacane koyo ngene iki? Buruh apa ngene iki?
aku ki ceritane ngene lho iki. Yo karepku ki pengen golek asil sing ora ngarepne bondo warisane wong tuane dhewe. Lah aku yo adoh-adoh merantau teko kene ki mau nyambut gawe nang sawah iki. Pak Tanje, kita jengo iki. Tapi yo ya ceritanya anaknya Pak Sutaji mau kan seneng tau orang kakang mungkin tetapi Pak Sutaji rasa ya terus ini mau dikapan nih kalau sudah tiba ini ya aku mau dijongkrong nih nyongkrong nang sawah ini mau si jongkrong ini siapa? Ya Pak Sutaji karo sing sawah nanti ya saya di parah nih dia yo wis ra usah lah le wis bene. Lah sampean lho Mas. Bondo nang omah pating blara untuk dak perantauan koyo ngene iki. Nah, yo anggitku ngene lho le. Akang iki sebenere yo ale lunga iki ora golek duit. Sebenere kakangmu kan golek jodoh. Dan sing asli tresno karo aku kuwi tanpa nyawang bondoku. Ya tapi lah terus dadi soro koyo ngene lho Mas. Adik ya terenyuh lah. Ya wis, ngene wae le. Apa men supaya nek kowe marem tak kenalne opo piye karo jenenge Pak Sutaji bareng kuwi. Anake kan jenenge Yu to le. Heeh. Nek bapake Pak Sutaji apa yuk medayorono opo piye? Ya yo, diparani saiki yo. Yo, yo. Rampungnya urusanku karo iki lho bapak iki. Wes, lha aku balik dhisik ya. Ya wes. Pokoke akar ngomong karo bapakmu. Piye? Ya pokoke ana urusan penting lah pokoke iki. Wes, mengko tak tokke bapak. Celokne ya. Iya. Heeh. Ah. Pak. Pak. Bapak. Pokoke gendang. Aja suwi-suwi. Pak. Pak. Bapak. Wes, wes barang rene. Aku mbah ngopo, aku emang. Rene, bapak ngomong ngene kok. Piye masalahe? Pripun iki, Pak? Yo, masalah kuwi sampeyan lanjut, aja kuwatir, masalah anakku rusak. Tapi putrine jenengan mboten pura lho, Pak Ali kula. Ora, ora. Kuwi rek, Pak, ngomong rene. Bapak, aku mbah lho, aku mbah nang masalah aku gelem karo Mas Agus, cintaku katresno kuwi nang kono isan. Ojo, kuwi ngomong ngono kuwi dhewe pripun? Ora, ora, ora iso. Pokoke bapak ora iso digugat. Bapak ngomong A A P P. Dadi nek aku mbah yo mbah. Kudune manut karo wong tuwa iki manut. Lek lho Leo mae. Oh, mae kita Mas. Oh, lah kuwi sedo ngumpul kuwi pasar. Oh, sing dino tak saji. Kuwi lho, Lek. Yuk rene yuk. Lah anggere anak sampean ora gelem karo aku. Pokoke utang sampean iku kudu balak ning karo aku. Ya, aja kuwatir. Gelem-gelem aja kuwatir, gelem. Lah ana topak enggak usah utang sama. Assalamualaikum. Jawabane. Waalaikumsalam, Mas. Lah iki malah tak kok meneh. Kowe ngopo mrene meneh? Wetor mbakku iki. Kulo niku ajeng enten lho Pak, ajeng ngurusne permasalahan lho Pak. Ya iki jek nek masalah. Oh, apa lah sampe teko meneh iki. Aja sakiti Mas Agus lho. Iki nek masalah keluarga tadi mulai sudah melok campur tangan. Aku nek karo anake sampean seneng tenan lho Pak. Weh, malah gandeng-gandeng tangan meneh. Iki tak sapa iki? Galak-galak to Mas. Lah iki mamasku dikapakne to iki jane iki. Kok koyo ngene iki? Heh? Lho. Lah kowe lho sing duwe dhuwitku dhek mbel ta kok.
Iki maksudnya piye pak? Kok ngani ayah mama suka sih kau yang ini gini? Dasar mereka siapa? Aku adik kandung. Lah maksudnya iya, sampean piye mamah sudah dadi wong ngene iki, burune sampean. Lah ya kuwi buru karo dheke kok. Lho, tapi wong buru dianiaya wong ngene. Dheke ganggu anak. Ganggu piye? Nek padha senenge kok ganggu. Ya aku ra. Lah ra setuju ne. Ya karena wong ora duwe sik kuwi. Sampean lho Pak, bandane mamah sulang Jawa kok lek nuku mamah sampean nek 10 iso. Ya sepurane ae Mas. Maksudnya aku ya ora ngerti. Dheke mergo ngene iki mau nganu wong tua? Yo, aku ngerti mas, yo sepuro di bayi. Terus piye iki pak? Yo, ngene do, ngene alah lah. Mulane ngeten te pak, amit ya pak. Jenengan iku ampun menilai seseorang niku kerno harta pak. Yo mas. Kulo niku ngeten pak, kulo niku sampean apa-apa nih terima. Mergo kulo sakit sayangnya kalih anak jenengan. Iya mas. Terus niat kulo ngepek anak jenengan niku kersane kertas pak. Lek kulo niku istilahnya mboten gadah nopo-nopo tapi anaknya sampean tetep cinta. Yo ngene mas, gak iki ngene wae lah. Aku manut sampean lah. Yo piye? Yo. Oh yo stres males karo Mas Agus lho, Pak. Yo wis lah setuju, Pak. Ya Bapak, wis ngene wae. Ya yo amit ya Mas, aku tak setuju. Yo ora apa-apa. Bapak wis manut wae lah. Ya ampun Pak, niki aku tak ngobrol sekedap kali anak jenengan. Yo yo wis kono, monggo. Wis penane Mas yo. Yo le. Kita nunduk jagungan ini sih. Ire ya Mas, Bapak setuju juga. Merestoni awake dhewe. Mulane ya kuwi to nduk. Jenenge cinta sejati kuwi enggak mandang rupa, enggak mandang bondo. Mulane ya cinta kuwi serius lho Mas, tenanan karo sampean. Mulane aku alhamdulillah, Nduk. Berarti awakmu le tresno karo aku ki amarga tresno tenan, ora mergo aku ki duwe bondo, ora mergo aku ki ganteng. Ya wis ngene wae Nduk, sing penting alhamdulillah wis direstui. Dadi adik mbina rumah tangga, mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah Nduk.